kita. Tanjo. Bregoto. Kiai sabut janur. Asung tedak datang pengageng kalurahan Bugel. Kiai sabuk janur kang bebodro wonten ing kalurahan Bugel ireng kidul. Salah satunggalipun penderek Pangeran Diponegoro ingkang bebodro wonten ing kalurahan Bugel nglatih babakan tetanen peperangan soho dagang layar. Kalian Ki Daruno lan Ki Daruni ingkang bebodro wonten ing kalurahan Bugel sisih lor manunggal ing karsa nadya ngusir penjajah saking Nuswantara nadya mbentuk nagari kang gemah ripah loh jinawi ayem tata titi lan tentrem negara kang bebas saking penjajahan makmur bumine uga tentrem rakyate menika top swasuryane Ki Ageng sabuk janur ingkang bebodro wonten ing kalurahan Bugel sisih kidul badhe angsung pisungsung dateng pengageng kalurahan Bugel.
Ibu ingkang kinurmatan, arek sampun kaleksanan pusaka
Kiai Sabuk Janur sampun kaaturaken kalian pangageng kaluran Bugel. Pramila saking menika bergoto kasumbahaken jengkar saking sasono balik kalurahan. Sumangga. Desa menika lumampah awet partisipasi masyarakat Kalurahan Buker lan ugi awet sedaya dukungan saking Kunda Budaya Daerah Istimewa Yogyakarta. Ugi awet pambiyantunipun pendamping Desa Budaya Buker awet saking menika kula ngambali atur ngaturaken agunging panuwun. Tugas ataupun kewajiban-kewajiban indikator-indikator yang harus kita laksanakan monggo nggih satu persatu tahap demi tahap kita laksanakan sesuai aturan ataupun pembinaan dari pendamping masing-masing program tersebut nggih. Saya sangat katinimbang ingkang taun kepengker garapan ngaten menika wau mboten gampil Bapak Ibu amargi menawi garapan ingkang wetah menika sedaya saged namung garapan-garapan climen garapan-garapan ingkang ringkes mboten sedaya saged menawi mboten dipun dampingi piantun-piantun ingkang profesional wonten bidangipun. Contohipun wonten ing siang menika Bapak Edi Jatmiko ingkang titi wanci menika lenggah sesarengan wonten mriki. Kula nderek remen bilih kalurahan Bugel menika sampun mlebet wonten ing desa kemaritiman sampun tahun menika nggih Pak. Lajeng ing taun menika ugi sampun pun usulaken dados rintisan mandiri budaya. Dados taun ngajeng taun 2022 panjenengan sampun saged ngelampahi kegiatan rintisan mandiri budaya. Ateges namung kirang sekedhik malih sampun mandiri budaya. Ateges menawi panjenengan sampun mandiri budaya Kalurahan Bugel menika saged ngelola kegiatan ngelola anggaran kangge kemajenganipun masyarakat Kalurahan Bugel.
Kabeh lungguh sedaya ingkang tansah kinurmatan salajengipun intinipun adicara wonten ing siang punika nuninjih doa ingkang samangke kasuwun dhateng panjenenganipun Bapak Muhyainuddin kepareng mimpin wontenipun doa wonten ing sonten menika. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awalin wal akhirin salim wa radallahu tabaraka qulu sahabati rasulillah sembahin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sayyidil sultani. Sagung Purlenggah sedaya ingkang tansah kinurmatan samangke menika sami sareng-sareng kita pirsani Bapak Ibu pirsani kesenian gejog jaranan enceng gondok menika kolaborasi gejog lesung kesenian kalian kesenian jadilan kalurahan Bugel dados menika sampun dipun patenaken ingkang jaranan pun menika materiale menika saking enceng gondok menika binaan Profesor Dr. Kusmar Santio saking Universitas Negeri Yogyakarta rikala semanten sesarengan kalian tokoh masyarakat lan tokoh seni Kalurahan Bugel. Jadi
Salajengipun nuninjih acara ingkang pungkasan ing mbok bilih anggenipun kula nderekaken acara wonten ing siang sonten menika pinanggih mapinten-pinten kalepatan estu nyuwun agunging pangapunten. Kita akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Thank you.
Aku
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Enggal mandang anakku
Thank you.
Haji.